wujud tipun kepiye diajeng disuwun mlampah-mlampah Mas ya nyang rono ya nyang pawon nyugokne geni ngono cirose bapake wau anamong alit gondal kandul mapaning talingan lho ya Mas talingan ampun tampingan lho talingan mangko ning tampingan tampingan iki galengan kae ayo nyicil mlaku rono sih oh nggih ngono barono gek rono kok nyang mburi to mau kok nyugokne geni jarene Mas niki mlampahipun ten pundi Pak tang pundi niki Pak oh mriki nggih oh mriki manut mawon nggih oh kasepuhan wonten mriki nggih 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 anu niki napa enten kopine pahit ngoten oh nggih soalnya yoga niku ngantuk nek penting kopi ngantuk nggih nggih mboten sanggih gula dhewekne mawon gulane mburi 7 wah nggih agemane para putri anting-anting jangkep hanga tipu sono apa kuwi pripun matur nuwun cunduk laris nih matur nuwun berkah barokah asmane sinten Pak asmane sinten Pak Satiman Bang Cepok Bang Cepok tandha mata saka seliramu kembang cepoko arep yo ing semono amre kantil mincok neng witing pari tanesaku mandel ono jero ning ati ali-ali dek kembang-kembang kuningan gemak mincok neng witing sawu bareng penak yo Mas jangan Bang Cepoko tandha mata uga tandha tresna sida nyugokne geni apa ora?
ketok. Kono nyang buri kono. Monggo pindah mriko Mbak Erni. Pak Satiman di Markas Bank pindah mriko. Cepoko wahing arep kok yo eneng semono Aprit kantil mencok neng witing pari Kembang kuningan saya kelingan manuk gemak amin cok neng witing sawuk barang penak ya mas ya aja ngono aja ngono bang cepok